Sing lanang ora nafkahi sing wedok, misal ya malahan wong enak sing diomong biasa nak pas telepon diomong wong wedok tok, ngono kuwi gak mare panas tok, ngono mare dosa malahan. Ya wis mending jalan terakhir kuwi, ngono lho. Bolo. Sopo to wong sing kepengin dadi rondo ki? Sopo wong wedok sing kepengin dadi rondo? Ora enek. Wong wedok kuwi pengene ya nyanding karo bojone, pengene ya keluargane ayem tentrem. Ya apa ora? Wong wedok kuwi nek wis mentok, ya wis ora iso wis mentok teh. Yo jalan keluar ya kuwi. Tapi yang mengharapkan bojone, bojone ora iso diharapke, malah nganu nambah-nambah dosa tok dong. Iya ora nambah-nambah dosa. Nek misal sing lanang kuwi ora genah, ora beneh, ya sak karepe dhewe ngono, gak mare dosa malahan. Iya ora? Sing lanang ora ngrukupi sing wedok. Sing lanang ora nafkahi sing wedok, misal ya malahan wong enak sing diomong biasa nak pas telepon diomong wong wedok tok, ngono kuwi gak mare panas tok, ngono mare dosa malahan. Ya wis mending jalan terakhir kuwi, ngono lho. Bolo. Wong wedok kuwi asline ya ora pengen